kula didandani Baladewa niki men Werkudara men modar ha aku dandani Werkudara Ndara Werkudara teko wah ana sing padha rupa karo aku bres aku Baladewa ora wangun aku Baladewa wangun aku parsaing jajaran sertane bawana ayo iki nata Mandura Prabu Baladewa sapa sing wani karo nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatrana Krasana weh adalah persis aku cocok Petruk sing dadi Baladewa waduh entuk dukungan ayo coba kowe coba lho ana semane jajaran sekitar bawana iblis anak bodho jajaran iki Prabu Baladewa lah bablasan to Baladewa hah Baladewa kowe mau muni piye Baladewa wah ketrucut kuwi Baladewa wani pituwasi ora iso aku sing dadi Baladewa selamat to Kang pangestune Ndara Antasena wilujeng Petruk selamat pangestunipun Ndara Antasena wilujeng Den enten napa aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya Truk lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki rawuh mriki lho ya mak tratap to wong kula lagi wae gawe geger ngamarta dikongkon Kang Bapak heeh dikongkon Ndara Werkudara maune iya terus sampean sagu mah modar aku Truk niki mawon niki sing dipateni pertama ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau kuwi kuno banget kok kuwi iki kadang kala ya masuk wong ki aja sombuang sing kuno-kuno ya kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe ngabari karo kowe nggih kowe digoleki Kakang Raca karo Kakang Antarja waduh Kakang Raca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe Gatotkaca Antarja Petruk Bagong golek ana yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yayi Kresna Petruk karo Bagong Jatasana sing muni ngoten Siwa Mandura klebu sampean iki mesti sing pertama ngantil iki Truk seto sabar to aku kok kowe ngarep Truk iya dadi nek kena kowe sikik ora mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe Truk nggih aku ngerti perkarane saka bapak tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput oh terus ngene wae kowe nek perang karo Kakang Raca wani ra mbok modar nek wani hari kono ku otot kawat balung mesi kula maju lagi sedhela candak sira kula dikluthuk modar kula nek Bagong musuh Gatotkaca wani ora mbiyen wani mbiyen saiki wis tuwa ya wis ra wani Mas wani tenan Bagong wani ambiyen Gatotkaca ki kalah karo aku zaman kapan zaman isih 5 tahun isih cilik kuwi ha iso saiki ya modar tenan kalah aku wis ora wani nek ora wani mongko iki do goleki kowe waduh cilaka ngene wae aku tak ngadeg nang kene engko nek Kakang Raca Kakang Antarja tekan kene men bingung carane bingung kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu matuk ning kula Antarja lho Antarja aku wae suaraku ora iso gedhe lho Truk aku Antarja wae gah rasa kowe mengarep tok ambles bumi nyolongi tela-tela to sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh aku gak kaca wis yo iso napa Den lho ora iso sebab apa nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya Kakang Raca Kakang Antarja oh nggih do ngamet tambegan iki ngopo Gong ngampet tambekan kok mburi metu wah dian pirang sasi Truk ora bebuang kowe kok batang ambune wah mak sentuh sak bis mambu kabeh nggo namun ae sak bis mambu kabeh iki nggo namun niat pancen tak uja ya kan wis ngampet tambekan nggih tan samar pamoring sukma sinukmaya
pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca Mpun apa? Wes. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wes. Wis gaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene, nggih. Tunggu dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa araku. Ya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakak Gatotkaca tenguk dhuwur. Kakak Gatotkaca. Apa kok dadak jeblok bane? Gatotkaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakak Gatotkaca gadhangipun Kakang Dimas Antasena apa kan? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Suarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pamunten Kamas nyuwun ngapunten. Kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Gatotkaca ora usah melu omong. Iya Dimas. Ora usah omong, ora bakal omong Dimas. Kene Demes wae. Iki engko ana Antarja karo Gatotkaca tekan kene nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimasku lho ora iku Dimas. Ngono ya Kakang Gatotkaca. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Konangan nek biasa konangan suaramu ki khas banget Iya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya Dimas. Nyanggat kurca sroma pangga pakut gati nyomawukat gati nyomawukyat
ira wang-wang gugu karepe dhewe Dimas Antasena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garuca kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani membo rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antasena iki sapa iki kok wani modho rupa modho rasa karo pun Kakang sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye monggo nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teko ning papan kene cetha kulit telik Mangindrajala ingkang memba kadangku loro yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu aduh pasti gampang to. Ula kok ming gampang banget Dimas. Kowe kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu. Kurang pergaulan. Iya Dimas jengkulmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep ngopo kowe iki ora? Salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Oh, harus niatmu pancen mengarep sapenake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kaenggo nek wong loro kaenggo do kandha karo Pak Di Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing jajaran sertane bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatrana napa krasana? Weh, adalah persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana semane jajaran sekitar bawana iblis sanad bodho jajaran. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa, ha? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pituwasi Jawa. Ora iso, ora iso. Aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, ngono nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Nggone ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane dipek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok ora apa-apa. Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo Tindayai Prabu Darawati aja lakon dosa. Ponangan Baladewa bontot tak krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Ayo kowe gedhe ngampet ambekan. Beto dadi ayo kowe.
iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njowo mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke perkudurane ra dadi nih ketoke. Ora dajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki ngrekoso e asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ampegan swara weteng. Gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik Kas. Wah. Gedhe ki sithik, cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, Wah. Baladewa kakangku, Kok munggah kok? Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ra normal paling ya, Trek. Wis kono do rembugan. Awara mles bumi. Iki diloske lho saiki iki. Heeh, wah, entasane ora tanggung jawab iki. Ora apa-apa, diniati wae le. Ah iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing gati sawiko ing diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandangmu Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawangku ku Pancanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Iya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bonton ora kricong sikil blokane ayo. Aku tak melayu. Werkudara sare. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Jare tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenake dhewe. Ayo lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kaya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawur aku Baladewa. Sing mburi kae sapa? Satria ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis canda iki. Wis kecekel
Werkudara. Iki sing ngarep iki iblise Petro iki. Weh, waton bener nek bedhek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petro ora ganti wujud greten kula jeblok sewu. Tandani negari. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo ngomong nak nggo topeng e. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodipati. Bojone pira? Bojoku ana 3. Waduh. Wah, duwer. Barang pun Kakang Prapta yen negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae kok Prabu Mandura kok perang karo kok Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah kok Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Ayo amo. Amo yo. Iya, amo. Kok ora Bu. Lah kok isare. Kok ora Bu. Sepinten kalepatanipun ing Rayi Tadah Wadana. Kula aturi sareh kok ora Bu. Sareh-sareh piye? Ora trima aku ngatasi Nata Mandura Prabu Baladewa kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kathahipun Kakang Dimas Setyaki. Kok ora Bu? Kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padana Setyaki. Mas Padana. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng dhuwur culekan mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur, aku Baladewa. Aku Pak, mati. Sabar, sabar. Mboten sami sabar jotosi kabeh. Sabar. Kok ora Bu? Nggih. Kula ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Samenika ngaten mawon, samenika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning epek-epek. Ora bulat ngedalaken Kiai Nenggala. Wah, dalah ngece arek. Iki Kiai Nenggala.
nggawa geraji. Setyaki tak kandhani. Iki golek gawelane sang Raja Majapahit. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Cek jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa tak jotos. Pun Kakang ki Ratu Mandura. Pun sami kok ngatri mawon. Kok Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndrawati sepatu saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai kadhaipun Kakang. Wedan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men mutar sisan. Coba bisa Kresna. Ben aku ben mutar. Wong kalah kok ngleleng. Wah, jeliteng dengkulmu atos ku. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adikku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok larak ngono ki cara ngendi to? Dara, nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisen karo kere. Wah, diece dino karo bujuting batul ketibal. Ora asalin, cuwek kok Pancanaka mudhar sisan kowe. Wah. Kresna. Piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dijepit sak enake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna aku njaluk pengadilan Yai. Sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang mitiraning asta aneng asta. Oh Koko Prabu. Ya Werkudara. Aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lakon iki. Gusti Kresna iki aku Kresna. Inggih Koko Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan niku kula anggap Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna Jata banji di Bansiladan. Kono to amban siladan aku ngono kok Bansindi. Aku mbok Bansiladan. Aku wegah yen kowe ora adil Kresna. Iya Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya Kresna. Piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marai nesu kok ya.
Aku kangen karo Arimbi. Wis satu ladeni. Sopo ae? Iki Bagong. Wasu. Ngandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora entuk Arimbi yo ora ngayu. Nek krungu dadi geger lho, Gong. Ameng sembrono. Wah. Kapok ora, kowe ketrucut to, ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih. Mareng gleleng sedelo kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, piye asline? Wis ngerti aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa bandemi watu? Masa ngatungi kepel. Kepel rung mateng diadongke. Lho, piye kuwi? Sangkleru le salene. Petro iki randangan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, ngono ki ra mau setan to lak tenan. Dadi Petro karo Bagong miramake Rata Mandura. Inggih, Kakang Prabu sampun. Sampun. Petro menika ngaten menika temtu wonten ing kongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wong enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo sengsarane awake dhewe. Ya bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa? Sing ragile jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ambuh ya. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Tru? Aku ki le goblok ki eling-eling ki lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih keneng wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Weh, lah watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak dikethaki ora. Ndara Antasena. Mula cah edan kan kok ya iso-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun Siadi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Kakang Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundhung lunga merga mbelani karo Yayi Kresna. Sedewa ditundhung lunga pustaka Jamus Limasada mbok asta tumuli Siadi kondur marang negara Ndarawati. Kok iki kok tekan negara Ngamarta meneh karepe piye? Lho. Mun sewu Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki ora estu. Siadi aja gawe-gawe lho. Siadi aja gawe-gawe. Siadi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mrene Setyaki lho niki wis taken dawuh.
kula matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowan ing Praja Ngamarta. Oh Prabu. Nggih. Apan kawula saestu Koko Prabu Ndrawati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalah lu karepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangendra Jala. Ana durat mongke yen nyidra pustaka Jamus Nyambyan Klimasada ing mimpo Yai Prabu Ndrawati. Lho. Nek ngenten pustaka Jamus Klimasada sampun noncat Koko Prabu. Wis diasta dening Yai Prabu Ndrawati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yai. Weh lah dalah. Dugu karepe dhewe lah kok dadi kaya ngono kahanan negara ing Ngamarta Werkudara. Nggih. Kok Siadi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah guru mangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho, Sedewa mbok tundung lunga? Ya. Wae lah. Monggo saiki Sedewa menyang endi? Oh, ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora kowe? Kandhani ngeyel ya Gong. Heeh. Kong ya aja sok grusah-grusuh, piantun ngamun ngantos terus gunake netra walaka ning gunake netra batin Permana Jati. Supaya ora kapusan. Mergo sakniki nek nganti ora nganggunake Permana Jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati dongake aja. Bae sloroe kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Wis lah dalah. Petro, Nun. Bapakmu lara to? Nggih. Kisane wae nek dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalimu di pustaka Jamus Klimasada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karakadempel. Wis lah dalah. Piye Antasena? Ngene wae Lek, anu Pakdi. Sampeyan rawuh ning Karakadempel. Terus bloko apa anane karo Kakeni Semar. Nek pustaka Jamus Klimasada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa ming 4. Sawetara iki ora sakabeh. Karo ngenteni Majelis Dewa le kundur ning Ngamarta. Karo sapa? Kae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucluk. Cah edan. Ora nganggo utek. Nah, saiki karepmu. Lah terus pokoknya Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara apa kuwi jenenge? Ndara Sedewa utawa Pak Majelis Dewa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka Jamus Klimasada ilang digawa nata Ndrawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku? Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun ngoten mawon, dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi? Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi 3 mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwa Darmakusuma kaliyan Ndara kula Ndara Sedewa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5 mun di pustaka Jamus Klimasada Werkudara. Nggih. Melu aku. Wah, ora sah alasan. Iya. Arjuna kantinen ngestukake dawuh. Yai Ajin perlu babarna pisan mbok kanthi rawuh ning Karakadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ono ingkang bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestukake dawuh. Lah aku piye Kresna? Koko Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang beta pustaka Jamus Klimasada menika sampun kecepeng, Koko Prabu nembe pikantuk kundur. Kunjara wae. Kok tak balang sirahmu. Oh iya ngapa to Gong melu-melu senengane ora. Ayo gawe cekak-cekak yo, bali ya Traya. Yo, karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kantinen ya Werkudara. Yo. Koko Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Koko Prabu Kancanana nistakaken dawuh.
Antasena kowe melu karo aku ya Pak Di ayo tak derekake Pak Di iya ayo Werkudara iya